Trikata Sang Gatotkaca yen wapakarga suta Takapira Kresna manahar muji sakti nira Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing saka njabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha smeding sanggar pamujan nganti jumenglungen nanging durung padha timbul iya Yai kok para pepundhen nganti suwe nggone padha smedi Yai Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen para pepundhen Pandhawa iki nggone padha smeding sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Madrid yo nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine walah ya mbok ya sabar to Kang mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus poe jaga utawa ngreksa kawilujengane kagyatri sang kawirangu yanggul kirempet kempet dosang reknaning bawana apa ya iki Dimas kok ngerti-ngerti bumine ubah ki ana apa hooe Kang kok lho banter banget ya Kang wah lho apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang iki Mbah Yai coba ditunggu ning kene iki ditunggone nang kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Pandhawa Harjaka blae iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Dia gedhe tenan. Ukuran pira iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting Ci. Dimas Antasena. Mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Tibani tanganku jebol dadamu. Coloke. Oi. Ayo, apa dikira aku ora ngerti?
kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah nggugu karepe dhewe. Buta, culna Dimas Gatotkaca. Kang, wis ta percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culna dhisik kuwi. Diculna dhisik Kakang Gatot. Lah ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe iki rak ya sapa? Kowe iki rak ya Wasami Aji to, wong dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki buta iki apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki? Aleman nek masaku. Pade, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundhenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku. Wah, tak gulung kayangan. Wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau Siwa Sami Aji. Iya Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane manungsa kuwi ana watese. Wong punta ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Bisa gede dhewe ngono kan. Apane Dimas ora anu nyali. Iki lho. Mental iso gede dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas.
Kahanggro sumbar Ketara watara bumi gonjing Waludo guntur ketuk Lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra Dimuka inggih lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra Dimuka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegironen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusakan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih, ngesuaken dawuh. Lajeng bidhal ula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budhalke dina iki uga. Oh inggih, nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Budhal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih. Ayo co mangan. Ayo co mangan. Wane-wane solae budhal Neng orang amanyo. Nak muknya nyameh, muknya nyomongan nyameh. Muknya. Wane-wane solae budal ing wayah
Ah! Ah! As. Oh. Oh, ah. Ah. Oh. Waduh. Ah. Ah. Wah. Butone wing sitok. Wah. Ora masalah. Ah. Wah. Oh, ayo. Oh. Ayo sing liyane. Wah. Ayo, ayo. Wah. Yung. Oh, ayo. Woi. Sing liyane ayo to. Deh. Sing liyane. Lah salah. Ora masalah. Oh, oh. Ah. Oh, oh. Yo. Ah. Wis entek butane wis. Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Baludo guntur ketuk ngalah dalah ya. Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methuke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katun, cat ora, cat ilang. Merga kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Girigudha, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah yo aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop gedhe turasing para Pandhawa mula. Ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah.
Wah. Ayo, ngantem mo. As mati. Oh, biar wis sambato ya Antasena. Major ini. Ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Bejar mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kocian. Nyoburi. Kocian. Mati. Sirah. Siap tenan ampuh tenan. Antem mau meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, loh, wah, hut, kus, hut, waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh. Wah, mati tenan aku. Aduh. Mati lo Kang
Wah. Udah. Waduh. Wah. Waduh. Pancen anak Pandora bisa disandhaleni ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae.
leng ramyaning kang driya lerewang condra katawengan sumo ing tias kaduritan limut kapyataneng ngerucik kebremingri yoma nawo kekunging iwang seso aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan Wah, perkencong Waruda yang Pak Pong Bu bolong kali code sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru, mugi dadosna kawuning Adi Guru. Nalika semanten kula wonten ing Sanggar Palanggatan Negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembang. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praigipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antarané wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah dikakek Adi Guru. Kek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggap bener kuwi durung mesti bener.
tumrap kaki guru semono uga sing tak anggep luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese sebabe apa iso wae sing bener tok luputke sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit, wah kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah to. Rasain lo. Sing adile malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran kumawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Wati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya mung Punta kakangku. Mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Mulat moro Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mang pirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok, sami ram, sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permadi. Cukat trampil
trengginas kaya nom-nomanku mbiyen. Den niku ndunduane nek taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu. Gatekke piwucale guru. Ora kaya anak-anak kula. Ngeyele pol. Nek dokon latihan do angel. Mesti le do teko nelat-nelat. Kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe. Sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune. Ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinteran kawasisan Kakang Semar. Angler baning kang sinung wati gawe gelar narari ombak susudira pamuk sang mangrempak Suronggongkara kita umangsa nggih Den murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Nggih Den. Tansah angudi
Permadi, kowe sapa? Wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya, dene jenengku Suryaputra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata, aku Permadi Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki? Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae, jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak kenjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Jebul nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja.
wae lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi. Weruh to kowe manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jaja kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
Ngadeg Jagrekaya tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jrawi-cawi. Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legeg jroning tias dupi mulat dinya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet. Mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis